Yo bolo lumaksono magito kito.
Yo. Para sesepuh, pinesepuh, tamu undangan sedaya ingkang sampun pinarak wontenipun Bapak Kirman Riki ingkang ngurmati ugi. Mbok menawi wontenipun Bapak Kepala Desa telah perangkatipun ingkang kula hormati ugi. Terus kang mawon kula ing riki atas nami seni Barong Gimbong Haji Jaya Bapak Ibu nggih. Gandeng wedalipun sampun jam 8 langkung kedik. Pramila seni Barong Gimbong Haji Jaya badhe kula tindakaken sak kanca. Mbok bilih wonten kekirangan kula sak rombongan nyuwun pangamunten ingkang kathah. Tan samar pamoring sukma sinuk moyo linaya ing asapi sinimpen telenging kalbu om pambukaning warana saling layap-layap ing aluyup pindha pecating supena sumusuping raksa jati carito among ki prisat jroning wana gong liwang liwo sengapi kepati-pati jalma mara jalma mati satu moro satu kepelayu datan batur-batur ingkang ngambah kajawi mung sajuga titahing bujang koro arupi singo baro jejuluk Gimbong Haji Jaya candrane sang Gimbong Haji Jaya rikma gimbal den ore ore
nutupi pundak kanan kiri. Netro Pindo Suryo kembar. Alis angular geni itep temuin tawang Pindo dalu ayam. Tutup baito Pindo guwo siwa mangelai. Untuk Pindo parang curi siung sak juta sak depo depo tawane. Uang Toto Cinondro sang Gibo ngaji joyo datan ono kendate. Tunggal ingkawi Egriko sang Gebo ngaji joyo arso jagat medal saking sal beting wono. Ngedalaken goro goro Angelesus lir piruso kayu podo regah gumuruh prasak suarane. Gonjengake pawono podo sekolo Gembong Aji Joyo. No, yo, no, us, yo, no, ah, eh, ah, eh. Oh, yuk. Ah, oh, us. No, yuk. Oh, us. Yuk, yuk. Hey, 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 hey. Yeah, us, no.
lo yuk ji lo o yuk lo terus lo hey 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 yuk lo lo yuk lo yuk lo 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 yo lo yo lo yo lo yo lo yo lo lo yo lo yo lo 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 yo lo yo lo lo yo yo os yo lo lo yo yo lo wa yi ai yo wa os yo lo lo yo oi ya ha os os yo yeah no yeah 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 oh yo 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 no yeah ah lo lo yi no os yeah ah oh lo yi oh yo ah os yo lo lo no yo ya bro ya lo hey ya eh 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 ya ya da ya lo ya lo ya ya ho ya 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 lo os lo yo lo ha os yo ha os yo lo lo ha ha os yo ha lo yo lo ha os lo lo yo ha os yo lo yo lo os lo lo yo lo lo ya lo ya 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 yo wa lo ai yep lo lo yo yes lo was lo lo ah yo hey ah yo hey ah yo lo ya ha os lo yo lo lo yo lo lo yi lo yo ya wa lo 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 ya eh eh ah lo eh ya wo ta yo ta ho ye ta ya yo wo hop
di ayep iyo lu yao yo yo ya Yo. Yo,
Yo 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 us us no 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 yeah oh yo oh iya oh no yeah yo yo Yo, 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 yo
ya. Yo, oi. Iya, Dok. Iya, ha. Yo, no. Iya. No. Wah, lo lo. Yo yo what yo ha hot ya yo yo lo lo oi ya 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 no lo lo yo ira hot yo no yo no yo hallo Yo, lo, lo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, oh, go ya. Lo. Yeah, lo. Oh, lo. Ice, lo, ha, oh, lo. Yeah. Yeah.
sani Satya Putya Pangkasing Durangkara Bumi Gunjing Langit Klap Katon Lir Kinjangi Ngalis Risang Maweh Gandrung Kaparan Kadulu Kaparan Kadulu Kir Moyak Mayit Kepiaring Bujang Ganong Yeah.
Hoi. Loh loh. Loh. Ai ya. Ya. Loh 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 loh. Hoi ya. Hoi. Ya, ilo. Yo, aus ya. Aus ya. Aus ya. Hoi ya. Lo. Lo. Yo, aci. Hoi ya. Ha, hoi. Hoi ya. Yeah. Ah, us.
bos ya heka ngae perang-perang dino kok mbok gek ngene ae yo iya lo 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 ha e
lo. Eh ha he ha he ha. Yo yo. Lo lo. Ya yo yo. Ya, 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 oh.
Yo, sumuk nih alas. No, no. No, yo. No. Yeah,
Emong Aji Joyo. Ini aku, oh, apa bingung aku, lo, push. Let's go.
mapan gini, domapan gini. Eh, tak gendong kemana-mana yo. Lu. Hati-hati Dio, sing hati-hati. Oh, yes. Oh. Hey, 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 yo. Oh. Oh, no. Ah, eh. Eh, no. Hey. Kalau serem gi aku kalau serem gi hot yo lu hot yo hati-hati yo. Oh, iya. Walah. Kok jambian aja.
Apa wong barongan iki swara glorok-glorok ngono pantes ora karuan. Pantes ya mbah. Alah, pantes mbah. Peput. Lho lho, kleru. Lho lho. Eh iya. Eh salah sik, urung-urung sik angen-angen sik. Teko ndi Mang Cak? Balinilah, balinilah. Peput jeneng ati. Kaya ngene rasane wong nandang asmara apa to glorok-glorok yo ben duh dewa Jawa Tagung welasana mring wak mami besok kapan katakan jejer lan wong ayu tak upamakno kuwi nagoda tanpa prau sesasarat sarang jolotri nyidam sari as moro aduh hati-hati duk nggih iku beling isor iku beling welah ayu-ayu pak bu nggih wambune segere ngene ana sing ayune ngene biyo sabar lilen ana sing kok sambar lilen gebyar gebyar la wong songo kok ora padha nggih ana sing gedhi ana sing cilik nek kula seneng sing gedhi bapak ibu nggih wedok tenan iki walah gedhi melenoke ngono yo
Ayo yuk. Goyang dong. Ya. Ya.
mongol mungkol kendang sigra ketipung gimbal punang loro tur slendro selompret pelok jaran kepan nyongklang para e dan mangap megap-megap bucangkan nong alias kiprah wis cocoka gawe reyong pranyoto gawe gembi oh,
cuk. Doa. Oh!
ayo ri ora ana bene blas. As Ciru oh Let's go, let's go. Hey, hey.
Iya. Tos. Iya. Iya. Tos. Los. Yep, los. Yep, yo, los. Da. Ae. Hey. Da. Yep, da. Tora Dikdoyo
kena kanggo tinulodo saindenge jagat raya. Sigra kang bala tumingal kasampo samya medali lir tatit wileting godha dawang gung manguncang niti pinjang sangat dimijil wus kepiare gembong Aji Joyo. Hedek, yo, kita semangat nih cah kita. Semangat. Lincah, yo. Enteng menawai. Ayo, oh, yo. Oh, yo. Los. Los. Oh.
yuk. Ayo. No, oh siap. No, yuk. No, no. No, yuk. No, oh siap. No, yuk. No, no, oh. No. Yuk. No, oh. No. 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 Yep. No. Us. No. Yep. No. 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 Yeah. I. No. Yep. No. No. Yep. No. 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 Us. No, you. No. No, it's no. No, it's no. No, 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 no. No, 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 no. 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 Yo, no. Up. No. Us. Up. No. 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 Yep. Yep. No. Yep. No. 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 Yep. Us. No. Yep. No. No. Yep. No, no, you. I. No, us. No, yeah. Nah, one. No, you. Nah, I. No, you. Nah. I. No, us. No, you. Us. No, no. No, push. No. No. Yep. No. Right. Yeah. No. Right. No. Push. No. Right. Right. No. Yo. Push. Right. No. Right. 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 No. Yeah. No, us. No, no, you. No, you. No, us. No, what? Yeah. No, you. No, us. No, you. No, us. No, no. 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 Yep. Hey. No. Hey. Yep. Yeah. Hey. No. No. Oh. What? Yep. No. Yep. No. Us. Oh. I. No. Yes. No, you. No, you. No, you. No, us. No. No. No, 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 no
Dan aling-aling capek gunung miso capek gunung ilah ya Nadian wadon serta lanang inumahane banyu
dening ora ilang ngene padha lara lapa wong tuwek ngene kok ora ndisen. Alon-alon bapak ibu nggih, alon-alon. Kula niku pun tuwa. Nek digodhog nek jenenge nek digodhog ayo nek wong tuwa dilokae pedhot nggih. Alon-alon sabar nggih. Wong tuwa kudu sabar. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ning ora ilang dene padha lara lapa ngantek ape pedhot tambah aku wis tuwek nang digodhog ngene cah alon-alon jak panjak kowe ngono karek ngepruki gong ae. Aku sing joget iki wis tuwek senenge joget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko sing jero omah kae blas gak nyauri yo tak ingeti yo. Sing jeneng jero omah kae lho Gusti, Gusti ana ngene gak disauri aku. Aku kok iram rasane kok iram. Dosonggo uang pun anu ini gage gregah tentang disauri tak wangsuli pisan kas aku atiku loro angger aku luk salam ini ora diwangsuli bareng-bareng atiku loro bu atiku loro tak baleni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Allah. Muga-muga tamune Pak Kirman lan penonton kabeh sing ning jero pawon sing diae sing nderek mangsul iki mau besok oleh syafaat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Ora ngono, ngene kok leren marae diuh kudu ngome apik-apik rego larang. Dandan mu ayu-ayu ana ngono kok do meneng ae. Ngono uluk salame gage diwangsuli ibu kowe tak kandhani yo ning diae ngono lho. Wong kok aku ngrasakno kok iram, ngrasakno wong dilatih niki. Ini disondi Bu. Oh jetak.
njet ning kota iku penting ngono. Wong ora nganggo njet ya ora urip. Eh alon-alon Bu, alon-alon. Kula niku pun tuwa, nggih. Eh sepisan neh aku ya matur nuwun karo Bapak Kirman. Panjakku ya ana sing jenenge Kirman lho, Bu. Iku ngguri iku jenenge Kirman, jenengan ya Kirman. Eh moga-moga Bapak Kirman sak keluarga anggone kagungan kersa netakno putrane ya muga-mugi diparingi sing barokah sansah dirindoi kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ngono lho nggih. Eh sithik eding Bu, sithik eding. Eh Bapak Kirman bengi iki ngrumnya-ngrumnya ngenengno anake. Iku ganjaran tok kowe tak kandhani Bu. Senajan nenengno anake rak bocah le. Njaluke nang gabarongan Gimbo Ngaji Jaya. Wis bolak-balik main ning kene iki lho. Kene iki kelurane Karang nggih, napa Nglengkir nggih. Eh Karang nggih. Ya muga-muga kula pun blenger nggih, pentas teng Karang, teng Nglengkir niki pun bolak-balik. Nggih, muga-muga Bapak Kirman tansah diparingi karaharjon kuwi lujengan ora ana apa-apa anggene kagungan kersa. Amin Allahumma amin. Eh Bu, Bu kula iki pun tuwek. Uang anggris tuwek nggih ngaten iki. Niku lho jenengan niku lho anggris tuwek kados kula. Cek jenengan niku lho ayu-ayune ngono iku anggris tuwek rambuté putih kok lho. Nika wis umur pira wong rambuté putih sanggo wangi ku Bu jenengan. Enten 75 nggih Bu. Awase iku lho aku kok ramah. Eh ya muga-muga diparingi panjang umur nggih Bu nggih. Eh nggih senajan rambuté empun putih. Kados kula niki lumpun putih rambuté jenengan sak umure kula lho Bu nggih. Wong anggere tuwek niku alah Bu, Bu ngentut ora krasa. Sikilinu ambune remason tok niku mumpun anggere tuwek. Kok jenengan roh nome kula ayu Bu, ndek nom kula ayu kok. Wong roh nome kula biyo wong lanang cul kula idu kok. Tenan. Ndek nom kula ayu tenan wong roh redeg tenan roh nome kula. Entek duwike tenan roh nom-nom aku wong resik sapine bandane entek roh nom-nome kula menen nang dhe minggah non sewu lho non sewu lho. Eh alon-alon guyonan nggih Bu nggih. Eh niku mumpun ngaten lho Bu nggih, wong nek wis tuwa nggih kudu seneng ibadah jenengan nangen-nangen Bu niku lho mbah uwek niku lho. Wong nek wis tuwa kuwi apene ngendi? Mati nggih. Anak, bondo, omah, bojo mati kabeh. Lho ngoten iki kula kandhani jenengan lho, ditampa lho kandhane kula nggih. Wong ku nek wis tuwek arep napa, nggih? Bojone ganteng jenengan tinggal mati. Bojone ayu tinggal mati engko bar dikeroyok wong. Nek nek sing bojone ayu, Bu. Angger sing elek. Barji ngono lho, kowe tak kandhani. Iki aku ndek bojo, Bu. Bojone kula ngono jarang muleh ngono. Aku tak metu iki lho. Wah, sampe cek mangca. Ditakokno bojone kok. Piye ndang metu ra? Aku anggere roh kowe iku gregeten ae kok. Yo, halah iki kok ngene diapure ae kok. Ono apa aku merasani kok apa rene aku roh kowe kok gregeten aku ah rene tak arep-arep kowe kowe pirang-pirang dina ora tau muleh ndek sithik ning diparake melok barongan pirang-pirang dina aku ora mboke duwe kowe wong lanang apa diapure ngene iki wah aja ngono ah urung-urung sik ah aku tak omong dirungokno ngono lho. Lah diapurem kaya apa? Wis nyatane dadi wong wedok ora mbok blonjo, nyampe wong dina aku ora mbok meni, kowe dhisik sithik ora eling aku. Kowe teko-teko langsung mangan ngene iki badhe apa? Bebadak apa? Bebadak apa? Bebadak apa? Wewe. Apa greget tenan ya? Ngene iki lho. Bu, Pak. Wong wedok iki anger bathuke nonong sithik. Lambene tipis, sormata ireng wis bahaya. Ngene iki lho kados mak lampir iki lho. Biar lah diapur matek ini aku biar sing gandrung ya kowe hatek ini lho roh kowe nek minggat ndang minggat roh ini kowe nek minggat ndang minggat kowe minggat oleh kuturu tanak roh tenan oleh kuturu tanak
aku wis gregeten karo kowe gregeten pirang-pirang dina iki tak arep-arep tak kon muleh ra ta muleh. Ro. Ngene Roro. Kowe minggat ya. Kowe rene sing mbok gawa muk kaos karo copil, nggih. Kowe rene ora nggo bondo, kowe ning nggonku kowe dadi bojoku nggawa ka apa cah? Wong lanang rabi ra nggo dadeng nggo apa jenenge Bu? Heh. Sing tak takok. Kowe ning nggonku iku rabi aku ra nggo bondo, ro. Kowe ning nggonku nggawa apa le cah? Ya wis ngene. Aja ngono ah. Ngene lho. Wong dadi wong ku sing sabar. Aku kurang piyene dadi wong. Aku melok barongan pang-pang njur urung didom. Urung iso andum ngono lho. Mergo urung sempat andum ngono. Ngondra piye sabene piye lah. Ya ngono lho, ro. Ora nek jine wong mergae nek wong wedok biasa. Tak kok dhuwit iku biasa ngono. Ngene lho wong tuwake kuwi digoleki sing rukun. Anake wedok ning ndi mang? Heh. Anak wedok ning ndi, anak wedok ning ndi? Mbok perang-perang dina ora mulih aku ya gumun kok. Ndik bojo wis ngene. Ndik anak wedok ora tau mulih. Ini gak menyedihkan orang tua leh ini iki leh. Iya mbok aku tak rono mbok, mbok rasani aku gak nata mbok ati mbok. Iya tombo ati ra apa-apa. Eh gak nata mbok ati. Gen girirane iki lho. Mbok ngarepku. Salim Sayyidina wa Maulana Muhammadin Allahumma syirin Islam wa Muslimin wa alihi kafaratal fadolimin tambah ati iku ono lima pisan maca Quran samaknane kabeh pindho salat wengi lakonana kabeh telu wong kang saleh kumpulana kabeh papat watangira ingkang luwe kabeh lima zikir wengi ingkang suwe salah sejine sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Allah ijabahi kabeh telu wong kang salat kuwi
Bolono kabeh papat datang giroe kang luwe kabeh lima pikir wengi kang suwe salah sawijine sapa bisa aklakoni insya Allah Gusti Allah ijabahi. Biyo renenduk anakku wedok emang kondiae mok biyo alah wong ayune kok kaya ngene nggih bu delok lah wong kok blodore kaya ngene kentole kuning lengene kuning untune kuninge malah pol bu alah wong wedok ayune kok ngene ya Allah Gusti anakku wedok waduh ya Allah Gusti kula matur nuwun ya Allah jenengane sukane anak sing ayune kaya ngene raide bapakne kaya blekok moncrot ning anake ayune kok kaya ngene bu delok bu lah wong wedok awake ndang natale ngene lu bu delok bu kok ngarep yo manis kok iringan yo pantes kok nguri kok sunder bolong bu ayune lah ngene lho bu nggih wong di anak wedok niki wong tuwa iku marem bu marem suwarga donya ya duwe anak ngene iki mbah iku lho mbah wek kok lho anakmu yo ngene mbah ayune mbah anakku josok rene nduk rene ki mangkon diae nok e kowe mangkon dindo alah yo ta anak kula niki manjane ra karuan bu semene gedhe niku mangan njaluk ndulang lho bu adus njaluk godhokno banyu pirang-pirang dina ora dian mangan bu angger didulang iku karo sambel sego sak wakul bablas bu anak wedok pintere ramajak niki iya mbok aku mergawe lho mbok delok ah mbok aku neng kape mbok pranggawe aku neng kape iki serondok sepi doran di duwe munine ngono dede sithik entek dienggo tuku suket nggo tuku tebon larange mbok munine ngono mbok ya sing sabar nduk sing sabar ngono lho ya sing sabar iya mbok nang aku wong ngene kok mbok senajan aku mergi oleh kaya mbok tak tukono barang mbok iki gelang sing sisih iki 10 gram sing sisih kiwa ya 10 gram kalung 20 jam ijo regane ya larang mbok sepatu ijo lah ya larang lho mbok iki sepatu iki ijo iki oleh kutu kuning iki lho mbok ning Jepang kok nae mbok regane 105 mbok 105 iya nduk aku ya seneng ya nduk ya kowe mergawe mbok tukokno barang mbak mbok ngarep iku lho rene mbak tak kandhani mbak ngene lho mbak wong wedok kaya aku ngene lho antik mengarep aku nek anu mbak nek tangga aku yang digawe aku tuku mas nih katok mbak wong kaya wedok kaya aku ngene lho mas aku yung grimpiong kalung duwe gelang duwe ngono lho mbak ngene lho ya kondo bujum nek tangga mape wah cara randi duwe ya gadekno Tegal nggo tuku kalung nggo tuku gelang ngono tangga mape wah randi gadek Tegal nanti sapi ya didol dinggo tuku tangga nek dewah gen roh nek kowe iku ndi barang ngono lho mbak sesuk tak dono aku ndi dedekan mas murah mbok tak kandhani neng arep SD iku lho tak kandhani iku oleh emas ijo oleh brondong ijo oleh buku piring mbak tak kandhani sesuk ning pasar ambek aku tak dono ngono wong ape digawe kok do brondol ora di gelang nek aku duwe iki lho delok ah tenan yen nduk rene aja pamer kowe aja pamer aja sombong ngono lho nyatane tenan ate
gelek aja kan aku yang grim yang gelangku aku anaknya omong ya pekoro tenan mbok gelangku yang grim yang nyata ini gelek gelek apa ngerti apa ini ngerti ngerti ngelulung mbok eh iya dia anak wedok sitoknya kok sombong ini cah biar Rene aku gak iduwe tanggungin nimbak kadang kolo aku gak iduwe tanggungnya tuku nomor mbok menawa oleh ginda diakeh moh pak aku moh nek pekero nomor aku geding karam karam malam lah watuk mbak eh ngene londok ya Rene dok Rene iki ngene nduk ya awake dhewe ngene londok rene tak kandhani iki sing urung metu iki akeh kok iki ngobar iki reok gemblak ya mas gemblak ngobar gemblak reok san pocong awake dhewe semenae dicukupi gentenan wong ijeh akeh kok kancane ayo nduk wis
suntako sewu Bapak Ibu nggih. Khusus ingkang mengkugati Bapak Ibu nggih. Mbok menawi putrane sing dipun tetakke nggih, mbok badhe minggah numpak gemblak monggo Dik nggih. Monggo jenengan yen badhe numpak gemblak wantun monggo nggih. Nggih, mboten napa-napa. Wong wedok oleh nggih. Wong wedok numpak oleh. Tapi sing cilik nggih, nek gedhe gak oleh nggih. Sing cilik mawon nggih. Niki son niki penak Bapak Ibu nggih. Niki son king pundi Mas? Niki son sing king pundi niki son niki? Pundi? King mriki mawon nggih. Nah, jenengan nek butuh son ngeten niki lho Bu nggih, Bapak nggih, penak do semangat ngeten lho. Barongan lah niku kula nek oleh son rang diadek niku kula alah rekoso nggih. Rekoso. Mbake son niku nggih nyewangi kok nggih. Nggih, monggo langsung. Selamat
pilok dan ke panyunglang. Pacar anak megap megap ucangan non alias kiprah wis cocoka kawireyok pernyoto kawi gembira yep oh leish oh loo yep oh oh ah eh yep oh oh eh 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 yep yes. Yes. Yeah.
Jadi tukang perahu bayaran.
lo as yep lo oh oh woi yep lo woi yep lo os you yep lo ah lo yo
katungkul ngumbar gagasan sak temati kowo Gobering Gembong Aji Joyo.
alon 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 alon. Ayo gane sapa gane dewe gane sapa gane dewe. Ya numpak perahu layar,
dina minggu mari wisata kalon traune wis mangga siap yum ya banyu tinular ora jemu jemu karo mesem guyu jebol wis sore wite kalopo katon awe-awe rayo gante becik bali wae dene seso eso tumandang nyambut gawe no
Niki dua, okay? Tenan, jenengan rungok nih, okay? Rumak soe wangi, teguh hayu loro luputo, bilai kape. Jem setan datan purun pangeluhan tanono wani kena penggawe Allah gunane wong becik keneng sambang wong kawukan bisa pulih mula ngulanyo boleh mulangu lanyo yung apa nduk eh padha metu njung wong wis bengi kok metu iki jam piro jam 12 eh padha ndelok barongan yung neng diono barongan duk neng desa jetak kono lo barongan kimbong aci joyo neng gone sopo neng gone mas kirman geni ateman tirto maling ado tanono ganggu mreh mami marmane denwas podo niki nek ora gimbong aji jaya ora ngarah duduwa ngene iki wis sah nun sewu lho tenan. Ah!
Iya. Yeah.
Ayo, wah. Yo, haus. Hey. Yo, yo, yo. Dole. Ya. Oh, yo. La. Yo. Ayo. Gugati Bapak Kirman sang warga, Bapak Ibu tamu undangan sedaya ingkang tasih pinarak. Mangkon kulawu saking seni barong Kibong Aji Jaya ingkang saged kawula aturaken. Abok bilih wonten klentak-klentune kula sarombongan nyun gunging samudra ing pangsami. Wabillahi taufik walidayah warido walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.